Poma jalani dan bisa mawisarira ajang aku makan diri dan pacuan lengan serah keseting Abdul Qadir Matur Ari Sarya nungkeum yang ngeres paraning rena Ibu kaula pamit kang ibu angeres pasulian Musa semut tangis Gusti anak isem-sem titipakan yang ini sehat Qadir Ramadan silakan pahari angan bukocok teman susah Ingkang ibu anu bungkur angan kerja wening kori laris lampahe kang putra kang ibu anu ingling tan pegat tinuking tinggal anggaras nalane kang bibi sehat Qadir pan sampun leturan panuli kapanggih lawan kopila kang punika kang tunutuni arsaing praja bangsa kopila kang tinutu usan manikang ibu kalintang dening perigali sapatilare kang putra nu kemasjroning kakti saksana salingkang warna pucati narapsing awingit Uje malikang ibu kalintang dening prigali sapatilarakang putra Nukma sajroning kakti saksana salingkang warna pucate asinawi kamu sajroning kalu datang kewadaling hati pecanan isin orang ningali mali wada mali Maring rusaking wadana nisun maring rusaking wadana nisun tekan dinakang akhir ngeungeuna malikang ibu kalintang dening usan Abdul Qadir us parok kaing desa Hamdan nalika Abdul Qadir makana isun tumingal ing arah sawiji maafkan isun ketemu lawan wong kang tuang ngendi wong lamang kesong indah kabe ikut sungkem ngeli pada abeka kabilauni ingkang
dagangan pisan sakabeh den jarai dening begang kang sawidang kang sami nunggang kurang di san sampunipun kopina binega lan atane wes enting kopina tanuan nimus maring begang kang sawidak mangkana se Abdul Qadir den dilung dening begal kang sawidak argi nek den pitampuhi ya Rabbana ya Rabbana mangkana wong sejoga marani de maring se Abdul Qadir asal deneramu saya fakir apa ingkang siragawa se Abdul Qadir amu sebegang wenira dina serta disuniki anak jemong sajudasa maka begali kamu malih anak indi pernahipun sasirando kon indi naraninge se Abdul Qadir deyen sirat tambuh sondo kon indi ingsun anak ing cacang kwekan sun pusti sira fakir dawa pansirangan roti dengan catur nasa bapan palanggo dendera lawan sundul dening kaliwat ing dorakan dalayak kamu tidak siramun sun wakarong gororau kewalatan sayakti sarwi lungadeni ramu semuhidin tinilan sangsana ana wong jat suatu garau bari semari sehatnya apa serta dira fakir seambil qadir wajana ada patang puluh dinar sun praktis dokone kondisi sun mungkin cecak lekan maka begali kamu tidak tentu wajan tidak anda dorak lewat saya maka pengali kalung ngangupun ing panglune mut para abdi sakarone panamut ing panglune panjaring sampinga pola hebu sila lagi ketemulan Abdul Qadir Jailani panguling begal angling der kau undangan demiran ulia bangka wong punika sakale tanah menulia raung semuede kumpul ing arah jaban lagi andung atas ada ningong kopilah maka paluning begal angli maring semuhidin asaru apakang anaing sirah mangkana
si Abdul Qadir Abu Tara ingsun mawi dina katurdasa hingga kandi sondokaning kenyak sondokaning cancakeun maka pangulung begalan lillah wasakana sondolo sesaksana binukadin arsada genilang ing sanepun benar aku mencatur dasar pandegal kokaksi panguluning begal mujar karena pasira waknyai kami pasira nganggo pikuku si Abdul Qadir mujar ia begal amu wakase ibu maring isun bilanging dirongkok kinon wakca ing barang kardi begal menira dogeng wis madesun dua gandang satu kuning boysun azarwa kasyakon benar pinang linyok isun lalisun orang yanat maring ubayaning bibi maka penguling begal kami harsa Usese Abdul Qadir kalau tinggalanipun akuara karunya sahamus arisin mangkenes isun angin ingkang kaliwating Allah yanat janjining widi hianat ing yang sukmaku barang dene yen suletan yen wongkon silat tegane wong lung dene tenar sayanat jeneng Isun kaliwating Allah anerang janji ning sukma jati sang sanatan asantun panguluning begal anak mulia tobat kang asa balik kayonin lumapae durjana tobat maring semuhidin kencane bersama jare pangulune sun panan mulaning tobat dewek tanayana ngajak ingani rewa pansa ngawase manira rewa paidurjana lan panganira mengko samudaya sampun atobat malih tanana sawi kantun sanalika ingan sanira Abdul Qadir bersama kumpul sanggung ingong kang ambegal artaning kopilah uni akan sadaya sewang-sewangan ingkang Abdul Qadir amus sadune iki lawitaning wong tobat ing ngersani
ngagandatan kawarna wonten kang winus kadeping sekawan saking Ali putrani Haiti lan saking Majid Karyo sakarone ulama semaka mucal saiku sakalipun sakone ing Baghdad ana aulia lagi ngomong salur memang pinarakening sakumin sahabat kumpul samilang lungguin anda sadaya maka Semuhidin Prapta maka manjing ibadah salinggi anak dening masaiku se Abdul Qadir Jailani wayah masyalit taruna barayining mungapang kunika purwakani wong manjing ing Baghdad saksana Semuhidin Dening tanjalari bela bawa pada tembus Sadalamin sesawat pada sedewapa Alundung lakon saksana Abdul Qadir maksa pamelebat maling jero alinggi sabul wapa andulu minangkan wacana maka se Abdul Qadir bali tinundung winedarakeun ing Jabaus mios se Abdul Qadir netra maka alam dikatan jalaripin sahabat isun sirah padang dengan netra alakai tak kerama iki waliyullah sahabat wong ahli Baghdad orang wong isun lawan isun untuk kena maring se Abdul Qadir Jailani angkan amat pamarisun dirapun sirah pagawaruha iku yen waliyullah kang agung lan ora isun kana mina maring Syekh Muhyiddin Abdul Wahab serta demi kemuliaan ingkang pinungi sedona zon anu tajamweng sirah ing Abdul Qadir wanana semenna sarating tegagang kenang prapta ing araing maghrib soroting tejagang kiwe parapta maring araing masrik se Abdul Wahab amu se Abdul Qadir iya iki
bae nalika mangko ingsun ingkang duwe kagungan tinu dening